Hai, boros dulu. Piye kabare? Ketemu karo aku meneh. Warkudara nang kene. Saiki aku arep ngandani cara nggawe gelang parakon lomba simpul 2020. Sak durunge gawe no dhisik patang derek tali dasar kanggo gelang parakon kaya ngene. Aja lali tali kuning ya wis dipasang kaya ngene. Wis dimulai gawe polane. Carane silangke nang kiwa tali ungu sisih tengah. Terus tali kuning sisih tengah dikupetne nang tali ungu. Mau kaya ngene terus kentengne. Terus tali ungu mau diputar meneh neng sisih tengah, terus dikubut karo tali kuning sisih kiwa kaya ngene. Bar kuwi kenceng ne. Nek wis silang ne neng tengah tali ungu sisih kiwa, terus kubetne tali kuning sisih kiwa kaya ngene. Bar kuwi kencengne. Nek wis tali ungu mau diputer neng sisih kiwa, bar kuwi tali kuning neng sisih tengah dikubutne kaya ngene. Terus kencang ne. Nek wis puter neng kiwa tali ungu sisih tengah, terus kubutne tali kuning sisih tengah kaya ngene. Bar kuwi kencengne. Terus puter meneh tali ungu sing mau neng sisih tengen, terus kubetne tali kuning kaya ngene. Terus kencengne. Nek wis ngene, kare nutukne langkah-langkahe padha kaya sing mau. Sampai dawane gelang pas karo sing dikarepne. Dawane wis pas karo sing dikarepe, umpetne sisa-sisane tali ben gak ketok, terus rapetno. Thank you.
Iki sedulur, cara nggawe gelang paragon lomba simpul 2020. Iki gelange kaya ngene. Muga-muga videone bermanfaat lan aja lali like, share, komentar karo subscribe. Ruwete bolah angel diulur. Nek ana sing salah, aku njaluk ngapura ya, Lur. Matur nuwun wis nonton videone. Aku Werkudara njaluk pamit. Salam sedekah ceklik-ceklik. Monggo.